kon dia kon. Kok bulu? Jadi tamat tadi tak kawan aja. Masa aku dikawan nasi gudang? Kamu telat. Lo kan gak lihat dari tok. Direk pas nambal. Iku arek anyar lho. Oh alah, barat ah. Iya, pindah tekan Surabaya nek gak salah. Apa? Ganteng ya? Ras, biasanya kalau nek ngasih. Biasae nek ngasih gak usah ngiler. Aku gak ngira gablak. Gabung gak? Gak. Bisa. Alah, juga nek nobar tok ngelunggoy santuy. Ter, kamu mau ganteng ya? Ya Gusti, neng ndi yo ganteng aku ning. Pripate dibuka sing ngombo. Heh, warak menaraga. Aku ngomong mbak kamu ya. Gunane di lambe ku apa? Ngomong lah, aku sok nulis. Oh, berarti Sekar iki pinter yo. Yo Jo. Heh, aku pinter ya. Kon ae guru ngerti. Ya, takut kan. Tangane wong ayu. Lho, kamu ayu ta? Duh, aku Sekar, Du ayu. Ya nanya. Wes kan. Sabar, kan kancil lho. Tapi aku kesel, Ras. Wes sabar toh. Ras. Ben dadi pacarku. Gak waras ya. Ih, gendeng arek. Bar, arek ubar. Loh, bareng. Kok gak ngomong sih arek pindahe saiki kan iso bareng langsung. Yo sepurane, Bro. Awai. Joko cepet gak iso. Kan sapa lawan-lawan aku menangku. Aku gak ngerti aku sapa. Bapak juragan tambak kowe. Apa kon guyu? Gak waras kon kabeh ya? Jane kamu yo aja takon aku lan kanca-kancaku. Takon nang kancamu iku. Biasa. Alah, gak sadar diri rek areke. Lah kon wong di Mas Pluto. Wes, menang. Kayak arek cilik ae. Lah apa ya karep kula udah kurep kula apa mesti sewa. Elah ribet panjang ngomong karo wong kampung. Ayo ngalah ae Lis. Ayo nek ada teman. Iya. Ras, apa sih udah bareng aku gak? Kayaknya gak situ. Loh, apa? Aku janjian kadang-kadang. Ya wes aku dhisik ya. Hati-hati ya. Iya, dadah. Para, Apa Ras? kamu sudah ngeten aku tuh buku kan? Sepurane Ras, deku loro. Nah, jadi gak situ. Yo mbok ben nek waktu maneh. Wes, mana kono? Sak dibalik. Sepurane yo. Ya, Ras. hati-hati. Ya. Bukannya sudah stop baru gak nyuwur. Adik, beres cara iki. Sepurane yo kok telat. Oh iya gak apa-apa. Sing dodolin gak? Sing temen. Iya Cahayu. Loh, Bara. Oh, kita dari rumah sakit. Doras kowe senang kene. Sampai
dia nih gak ada lara. Terus iku daerah. Sepurane ras aku sing jelasno kabeh. Jelas apa? Salah paham ras aku sing jelasno. Aku salah paham karo cinta dewe. Aku gak goblok. Apa sih? Aku gak ngomong karo kamu ya. Aku ngomong karo Bara. Saya ngene, Bar. Kamu milih aku apa deh? Ras aja kaya arek cilik. Siji. Loro. Flora, aku milih Flora. A few moments later. Kabare to? Alhamdulillah apa iki, Wek? Saya gak betul. Mereka. Alhamdulillah apa iki? Amplut man. Bidan tambah jos arek. Jelas itu aku Iya, Lek, saya gak ketemu tambah bening ya. bening dia karo aku. Bening kamu kan bening kamu, tapi beningan banyu kocan. Kusana ini. Mantul. Rek, Ras, iki kabare? Bara api-api ae. Wek, piye Wek? Kabare apik, Wek. Mana lupi le? Ras, karep ngomong tapi gak nang kene. Oh, ayo. Nanti. Yo sik. Nang kamar. Sik ya. Cek, Bro. Iya, Wek. Oke. Iya. Hati lur. Kok dewean? Pacarmu nanti. Apa sih nikah? Gak tenan aku kok ngomong aku. Kurane Ras, aku gawe amu lara ati pas iku. Aku wis putus karo Flora. Aku duduk siji-sijine pacare Flora. Sepuran nih kayak. Nang ae lagi sak sepurane ketiku kok. Sing tenan. Iya lah. Jadi Dewi iso balikan maneh. Belum gak berjumpa bareng maneh. Ini loh, Fer. Aku pengen nyepurani kamu, tapi bukannya aku belum balikan karo kamu. Sik. Suka ya? Sasiku. Aku rapi. Iyalah. Masuk pada gerak-gerak. Apa gak ono siji tempat maneh? Ini Albert. Kadang tresno aku dulu. Aku bahagia karo uripku sing saiki. Mbak kan kabeh wis masa lalu. Terus aku kan jadi dadi koncoku. Ngono ya Ras. Ya wis lah mungkin aku butuh jodohku. Semangat yo. Nang ae Gusti nyiapke calon pilih hati tekan aku.